adicara sungkeman iki badhe nyuwun pangabekti minangka putra saking Bajeng inggih menika Mas Agung Kristiono dalah ingkang rayi inggih menika Mbak Anik Krisnawati pramila dhumateng panjenenganipun Bapak Sutikna dalah Ibu Sunemi katuran minggah wonten sasana pepanggongan malih saperlu badhe nampi bektinipun putranipun kekalih nuwun. Nggih. Monggo. Oh nggih, Mbah Yi, Mbah Yi. Munggah ping 5 ya nulungi ping 5. Nggih. Sekedap Mas Agung nggih. Nggih monggo enggal badhe nderekaken adicara sungkeman menika setunggal pasang Bapak Ibu. Menika ingkang badhe nyuwun pangabekti nggih menika kadangipun sepuh utawi putranipun ingkang sepuh inggih menika Mas Agung Kristiono dalah ingkang garwa wekdal sasana kula sumanggaken. Ibu ingkang sanget kula tresnani Ibu. Dinten menika kula Agung Kristianto putranipun panjenengan nyuwun tambahing donga pangestu Rama. Dinten menika kula nyuwun tambahing donga pangestu mugi panjenengan kekalih tansah panjang yuswa inggih Rama. Ya nggih. Putraku bocah bagus lan bocah ayu tak dongakno muga keluargamu kabeh tansah pinaring rejeki ingkang kathah ya nggih. Ibu dinten menika kula Anik Krisnawati putrinipun panjenengan nyuwun tambahing donga pangestu Kanjeng Ibu. Ya Nduk, putriku bocah ayu sing tak tresnani. Banget panarimaku nggih. Mung wae biyong kelingan nalika sliramu isih cilik. Yen nangis tak gendong tak lelo-lelo. Mung tungane wong tuwa marang sliramu ugi kakungmu tansah kinembeng-kembeng ing kamulyan, kinembeng-kembeng ing raharja ya. Rama, dinten menika kula Arni Krisnawati nyuwun tambahing donga pangestu Rama. Kula ndedonga pring Gusti Kang Maha Kuwasa mugi-mugi Kanjeng Rama telah Kanjeng Ibu tansah pinaringan rahayu lujeng panjang yuswa nggih Kanjeng Ibu Kanjeng Rama. Ya nggih. Putriku bocah ayu lan bocah bagus sing tak tresnani. Ora ana bungahe wong tuwa yen nyawang sliramu sak kloron tansah rukun marang keluargamu. Monggo mbok menawi wonten putra-putra wayahipun saking putu-putunipun Mbah Tik, monggo. Sedaya mawon monggo. Nggih. Sendeku hamaring kelu. Hamlumpruk pindha kapuk. Sapandulatan pono-panoning raksa drebik kang darbe karengat pindha jegrek pindha tugu Sinukarto. Anggenipun sungkem pangastawa dhumateng simbahipun kakung, simbahipun putri. Ayo Le, Cah Bagus. Mbah Uti. Kula nderek sungkem Mbah Uti. Ya Le, bocah bagus. Putu-putuku sing tak tresnani. Mung welinge Mbah Uti kare Mbah Kung. Sliramu sing pinter anggonmu sekolah. Dadiya putra sing ngabekti karo tiyang sepuhmu ya, Ngger. Ngene.
Lamoto Cinandra tumetesing waspa dinten menika mboten tumetesing waspa minangka sedhiying batin ning minangka raos bungah anggenipun sedaya putra putri wayah ngempal dados tunggal. Mbak Ani dalahaken garwa saged mapan wonten mriki sedaya putra putrinipun foto bersama nggih. Monggo foto riyin. Nggih, Mas Agung dalahaken garwa putra putrinipun keponakanipun monggo. Nggih. Minangka menika tepo tulodo dumateng kula lan panjenengan sami. Bilih tiyang nglampahi bebrayan agung menika tartamtu badhe nglampahi pacobaning urip wonten raos getir, raos manis, raos pahit salosak pitunggalanipun. Pramila nyadong mring Gusti Kang Maha Kuwasa, mugi-mugi anggenipun bebrayan menika tansah kadya tiyang sepuhipun minangka tepo tulodo ing samadyaning bebrayan agung. Monggo semuanya senyum. Hari ini kita berbahagia anniversary 50 tahun pernikahan Bapak Sutikno dan Ibu Sunemi mulai tanggal 8 Mei 1975 hingga hari ini kemarin tanggal 8 Mei 2025 bertepatan 50 tahun. Monggo tasik muat niki ingkang dipun lajengaken malih adicara inggih menika tasakuran sekalian tali asih nggih. Monggo. Wujuding buceng tumpeng menika ngremung surasa dumateng kula lan panjenengan sami. Tumpeng nek wis mapan wis mlebu ning keluarga